Masih ya, orang kita orang nih. Itu. Ini bacaannya piye? Ya salah middle. Oh, ini channelnya Sendelanan, channelnya Set Tonal. Ya Allah. Ya Allah. Halo guys. Panas iki muat singkong guys, singkong ge. Ya singkong guys. Iki ning areal iki. Loro oleh duit. Lanjut. Oke. Oh, mari kita sih. Mari kita jalan nih, guys. Tinggal jalan sih. Guys, singkongnya kayak. Oke, guys, badokane. Dah celah. Oke, guys, singkongnya. Mantap. Borong ngunamu to. Iki kuli guys iki sing madang yang badok. Lah kok kepedes banget lagi tambah iki. Sing badok e kuline. Enggak apa-apa. Motor kuwi gari 6 juta. Ya ketemu ne piro Kang? Ya sebenarnya enggak kena beli kok paling yo. 5000 yo. Oke, Pak. Ya di sini. Guys. Golek pakan wedhusnya gratis ning kene. Panas lampung guys, wani perih ini buah teloknya kayak gini guys. Manen guys. Oke. Lampung guys kayak gini. Lautan telo atau singkong. Nah, nih singkongnya seperti ini, termasuk jelek ini singkongnya. Tapi lumayan jelek-jeleknya mau ngarah duit 20 juta ya kecil. Tuh kayak abot man guys. Aduh, abot guys. Apa tuh? Wes. Oke, carane panas ya orang kita orang nih. Itu. Ini bacaannya piye? Ya salah middle. Oh, ini iki guys. Main-main. Biar ngarah duit 20 juta ya penak. Yang penting wani perih. Ini termasuk elek nih aku ini. Termasuk elek ini aku ini. Elek ya. Elek iki. Ben, kita ini. Yang penting ora keluwen. Iki pabrike ngene iki pocokane. Iya, masuk. Kayak ngene iki guys, wong megah iki. Kudu dadi wi 10 ton. Ngebot-ngebot iki konjoan yang Lampung gara remanen telo guys. Gara remanen. Ini iki yo ekspore ning Jawa kok lek dadi tepung. Ning Jawa ana wong nandur telo kuwi. Renek ya, ora payu apa telo kono? Payu ana telo. Waduh. Telo iso ora payu, kene larang. Lah iya pengene iki. Nang Jawa ndelah nombo percuma, paling tandurane jagung, pari, kunir, kunir. Lampung ini kasar guys, megah ini. Enggak sepenak sing lamu nyawang. Soro ngoyo.
ngoyo arang ngoyo ya ramangan iki golek kudu ning ngene iki guys e samurai iki kan salamen bareng ya putih era mangkat ya mangkat wis dengar sapa wong limo ngene kae Lukman Lukman Blanduk utuk urut Lukman Blanduk kayak guys kayak kuline ngarit kayak kayak gue ini pakan hewan ya sudah nggak eh nanti oh yang paimen paimen teh juga eh piye ada bisa apa omongan orang kenal ngono omongan orang kenal adik opo adik lang ngelontean itu adik ye ngapa arpate ini wong aku orang gumun wong lanang kudune tanggung jawab gak cah wedo tak bantu iya kesel pisan ya urung ini kikes wong megai nah gantiin awi oh gambarnya wapik wi ya kayak ngarit guys ngarit gratis kayak Lampung ini lah ngarit ini nih gratis ya, yeah. Wah ada nih wi, ada nih sih an, nggak leran sih wi. Iya iya ada nih itu istirahat, walaupun toh kita nggak sembahyang tapi mendengarkan azan itu biar hatinya tenang. Guys kayak gini buaya lelek guys ya, tapi ya lumayan guys kena ge sanguning jowo guys. Guys ya oke guys kayak belakono, oh. Itu mobilnya siap terjun wah ini kini gulai ini siapa lo wewe bojorong duwe gulai ini rondo raglem amoh ini gaya men eh unggul suket guys gratis nih gini siap-siap nang rum nih bi kan wis umat